Guys, ada Sutini Nayang, guys, artis, guys. Anya ni Mbak Sut. Artis lur. Anya ni Mbak Sut. Golek kopi. Melu aku lak golek lak tuku gah. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali nih harap ketemu aku Bayu Rahman 12. Nah, oke bro ya. Di pagi kali ini aku berpagi di Desa Pule. Kleru ding. Mbah pokoke ning Pule ini ngono ki mang ya. Ki ning Kampung Neyeng. Cuacane mendung. Arep udan, Bro. Ki aku jalan-jalan pagi lah raga ya to. Gen sehat sekali ngono ki mang ya. Ki tak spill wilayah Pule kalau pagi hari. Mergo ki mau cuacane rada udan, Bro. Jadi iki sing biasa digawe syuting Mas Trian Riono, Mas Slamet Besek ngene-ngene ki mang, Bro ya. Dan ini sawah ya bro, si sawah biasanya ya bro. Wah sejuk banget ya mbah ini ngono ya. Iya tau. Ini mbah ini ngono ya tau. Iya tau. Semsik sik. Wah kayak tau ini ngono ya mbah ini ya. Nah ini ngono ini. Emang an bro boleh ini emang sedo bro emang. Aku pas jam 5 emang tangi. Apa? Kayak omay kangno bro. Kayak ini ngono ya. Mas Slamet Besek, wong isik nyapu, Bro. Ki aku sering banget sak jeneng nge-vlog nang kene tapi yo gak apa-apa sih. Soale yo nggih stok konten ngono mang. Berpagi di Pule ini. Dan Mas Slamet Besek iki lek esuk ngono ya, Bro. Nyapu-nyapu ngono ya. Iki mang acting apa ngerti lek aku arek nge-vlog apa ya, Mas? Yo acting. Acting tok yo, Mek. Carane Mek. Nggih gaya-gayaan. Reket tak sapu. Heeh. Reket dibalekne tidur neneh ngono. Oh lah ya gimana kayak ngerti aku ngevlog dia langsung nyapu bro gaya bro yos ini lingkungan sekitar Pule ya biasanya ini sing digawe syuting Mak Lodos bersama Mas siapa yo karena syuting ini lali ya bro ngeri ini di Patri imbuhnya mau ini apa ya roh aku iki Kampung Neyeng, Bro. Wedus iki panggah gone, Bro. Yo piye dene yo. Anu minta vlog nek nggon-nggon satu lokasi. Jadi yo panggah. Iki. Dene Bro lumayan dah kemi. Tuh yo. Lah kene yo. Loh, ini apa ini? Kok sampah calon yang banyu berarti ini boleh membuang sampah di kali ini apaan ini wow ini tempat sini apa kayak pengantin viral kayak bro lagi apa lauri kan skenter yang gono toh lagi akhirnya ketemu di anu bro oh mau gue dilarisi mbak iki yang gini dodol apa gue jenisnya dodol es degan juga bro Mbak Sutini Nayang ini. Oh, ning kono ki anake Mbak Sutini, Bro. Ya wis ngene iki cuacane ne Pule lah esuk. Wedhoe karo Sumber Dadi ternyata yo. Iya toh? Hei, kali ini gede, Bro. Oh, kali ini kok kono. Wet kono. Nek. Dan kan nek masjid juga. Masjid. Sik mana, Bro? Males sungkan Mas aku, Mas. Mas. Sungkan aku. Walah. Tunggu, Bro. Tegekne teh bro saya esuk, Bro. Wah, wow, ngeri banget. Adem-adem ya toh. Wone adem, arep mangan sahur rung mateng, Bro. Ora enak sing wah, sahur jajar. Kayak iki tanra enak ra. Tanra no. Wis mangan nyengki sak menuh yo. Nyapa mari kurang panas Mas paling, Mas. Adem banget, Bro, boleh, Bro. Ki bopo Slamet iki. Bopo jaranan. Saya esuk ya toh. Mentor kan kayak gini ya ayam ini kamu sih tak oleh sih tak pilih sih dia aku sih nggak enak talinya mas yo nah ya bro teh ya teh kamu cantik banget teh nabi bro ki ngori we nggih thumbnail cocok ki sumprit ada deh kuta ya dah berpagi di Desa Pule ngono mang bo ngeri wis ngono ae sik
Guys, guys, ada Sutini Nayang, guys, artis, guys. Anya nih Mbak Sut. Artis lur. Anya nih Mbak Sut. Golek kopi. Melu aku lak golek lak tuku gah. Ya lo kucing uyan ape-ape kena beda. Ke lur. Mbak Sutini Nayang lur. Orang artis paling. Urung blas. Artis jumbo lur. Tangi turu ya orang. Iya toh. Mang anake wis didusi urung Mbak sing cilik. Wis mateng. Wis mateng. Oh iya toh. Wis masak. Mikrofon ae. Karek-karek ora. Si tukang kopi sama Mbak Sut. Situ. Oh, jenengan. Oh, enggak mumet. Lak kop pitik bae, Bos. Pitik-pitik. Wes budal loh. Budal loh wes. Budal. Mbak Sut Inayang lho. Ayo perwasan men to ning kene. Ndak anu kok mambengi aku rasa-rasan kok. Rasa-rasan wong. Ya. Oh, ngawur ora, Bos. Kamer. Kamer. Kameraku reget. Wes mangka to, wes. Iya. Hah? Bene. Mbak, ini biar mbak, sepemu gak bawaan mbak? Tas pas panen aja mbak. Apa jenengnya gedang lah dintek nih? Iya. Di si aku loh ngaplotin mbak Manohara. Kalah setan bos. Tapi pernah saya tembus 1100 mbak. Tembus 1100. Alhamdulillah. Aku gak mikir loh, aku aja yang penting apot ngono. Aku ngelawan nih. Iya kayak gue judulnya namanya mirip ngonku. Orang loh. Anu mbak? Ngentan ono Manohara ngupload aku gen kena imbas e. Yo gen direkomendasikan via YouTube. Kan aku sik duwe pasar mulai dia kan sik tak cut dadi rong video. Ya toh. Ya toh, ya toh. Wes. Yo ngoyo lur. Isin naturalnya pas aku ngece awakmu ding lo ngene dikira ngece wonge to mah. Aduh. Wes maksud maka toh. Kena ning go. Celak bojomu sak arep budal kerja toh. Bojoku wis budal ket mangok. Hmm. Sutini Nayang lur. Sutini Nayang ki anu ustazah ya ustazah ya ta. Ya ustazah. Artis Nayang. Artis utama Mas yo iki Mas. Karo Mak Sodol si Edsen Jumbo. Dan kabarnya ki saiki Edsen wis berkumpul 5 juta, Bro, dalam jangka 2 minggu. Wah, wow, ngeri banget. Pendapatannya 1 hari itu 700.000. Wah, ngeri. Alhamdulillah, Mbak. Amin. Yo wis ngene Bro, vlogku Bro. Aku wis wakep banget iki Mang vlogku. Yes, kok duan senen-senen gimana? Anu mbak, aku saya gigi jadi uang los mbak. Maksudnya kerja sak budalku mbak. Pamit main ini. Yo wes doang, wes pamit ayang barang mbak. Wes yo. Wes lagi kesayangan. Wes lagi kesayangan bro, yo wes ikonnya bro ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.